Halo guys, selamat datang di Sukiem Podcast. Oke, kita langsung sambut bintang tamunya, Mbok Kiem. Halo, selamat siang, Mbok. Ya, Piye kabare? Sehat. Iki kok ora ngarit? Ya kesel toh. Pun mantuk. Pun mantuk. Nggih. Iki ajeng mangan-mangan. Roti letuk ngaji. Saya penasaran, Mbok. Napa? Biyen kan iki wis tok critake anu musik kowe Joko Loromu. Nah, saiki piye ceritane kowe ketemu karo Pak Tuwa? Pak Noto. Pak Noto. Biyen awale ya gur aku bakul. Terus Dheke wonge ya bakul, sapi. Terus nang dheke dina kliwon ning Klaten to, pasaran sapi. Aku njuk bareng ning Andong. Andong? Wingi numpak Andong nek mulih. Pak Mangun Plahatu. Terus? Sesuai kenal. Lewat HP? Apa gasmu kuwi? Zaman biyen ning HP. Lah, surat. Surat aja maca. Oh, iya. Nah, terus? Ya ora payem, kowe gelem ra dadi pacarku ngono. Ora. Lah piye? Suwe no. Oh. Aku nyang Srawana dhek ngadang. Entikas prapatan kae. Iya, kan nise. Dhek aku anggere nyang Srawana, dhek ya nyang pasar Srawana. Karo saji karang kae, saji nelik Warinten. Saji ya. Saji karang sing dadi bojone Sri Tunggal Jawati. Sedulure Sarju. Oh. Terus Kenal. Kowe nek Srawana nggawa apa? Ya nggo tenggok to. Wong kulang. Dodol apa ae lho? Kok dodol kulak gori. Yo kambe, bungsu, mbang turi. Didol nyang Klaten. Ayo kuwi. Terus kenal. Mbok anu ae. Ngepit wae. Ora iso ngepit kok Mas aku. Mas Noto ngono. Ora. Wong kandhane rung dibojo rung anak-anak. Bapak. Padahal Posisi bapak judo. Judo anake iki mbok Dinar. Mas Surata sik. Terus Senar. Blegong ki balen wis di bojo aku kuwi. Terus piye ya kae? Wis kenal. Ngajak dolan. Jenenge pecilik-pejengke kae lho Di. Wah, ngidit kae. Dolan nang ndi? Biyen ki lak ning Soprak. Ning Soprak desa kuwi lho ning sekolah dibayarke kae do nonton bayar. Mas Syahdu no kowe anu pacaran zaman dhisik Mas Syahdu ya teman-teman. Cilik, nonton Roprak, layar tancep, ngono kuwi. Lho, mah asik zaman dhisik. Terus kowe kenal. Nek zaman saiki ning ndi mbok nek pacaran? Lah mbok Ning hotel. oh ning hotel. Ning hotel do kentu. Kentu. Heeh, Wong yen pacaran ki teko saiki. Liwat HP. nek dolan ning ndi? Sapa? Saiki. Nek pacaran? Ning ngetol. Dolan nyang di saiki nyang Parang Tritis. Nyang ndi-ndi. Do gablek-gablek kok penak-penak do njoglek dhuwit. Mbiyen sak nom-nomane aku wegah no nek gur dienggo ngono wong glek dhuwit. Lah saiki anggere mongso ndi HP ngene. Ngene ae tangane. Nek njaluk jet mbokne ra dikai muni-muni, heeh to? Iya. Mabuk. Mendam. Wong biyen ora do glidek. Iku anggere mongso dipit ngene. Wah, le ngelus-elus. Tantin lihat dalan. Terus singkat anu terus kelanjutannya karo Pak Noto. Ya kuwi terus ditembung tadi. Ora kok saiki. Ditembung. Ya.
rabimu pertama kan rame. Rame nek kuwi gone Kang ya gone. Iya, makanya kan dirame-rameke karo Pak Noto iki. Ya ora kapak-kapake ya gur ketemu Pak Naib tok. Wis kondangan ngono kae tok. Terus Ya wis. Kehidupanmu setelah menikah ya tetep neng Klaten apa sempet merantau neng ndi ngono lho? Lah nikah ya ning omah kene to. Lah ya bar nikah kuwi lho, Mbok. Bar nikah ya tetep ning Klaten bakul. Berarti ora tau merantau neng ndi ngono. Ora. Oh, mbiyen jare nang Sumatera apa ngendi? Kuwi nomere wis sipate anak akeh. Lah iya kan setelah menikah. merantau ning Rumbia. Desane iki Rumbia, Sumatera ning desa Rumbia. Trans. Ora, mangkat dhewe. Nang kono posisi anake sapa ae? Wartini kae. Berarti nek Wartini iki rak ragil. Lah iya. Berarti wis duwe anak. Duwe anak. Lastri, Wasti, Wartini. Iya. Wartini metune nang ndi? Wartini ning Lampung. Berarti lahiran Lampung Mbak Wartini iki. Oh. Neng kono pirang tahun? 9 tahun. Kerja apa? Lho gone Tegal. Sawit. Ning ladang ora, nandur telo. Ning kono ki pakanane oyek tiwul. Nek madang nek muni karo wis sego tiwul, godhoke gudungang di godhong telane. Sambil ki greh petek ngono kae. Wih, rasane wis nikmat. 9 tahun neng kono. Terus mulih. Ora, engko sik. Piye? Aku kon mulih bapak. Bapakku iki Mbah Suto. Heeh. Kowe mulya yem, kowe lemah amba ning kono ora le warisane wong tuamu. Nek kowe ora gelem mulih, kebune arep tak dol, tak nggo melu kasiem ning nek kowe mulih. Ngono, Bapak. Lah kuwi kan dong nang HP, Mbok. Heh? Kuwi pas zaman kuwi kan dong ono HP. Rong. Lah, layang ki ditramper. Diposke. Oh, kirim surat. Heeh. Ngono, terus aku mulih ya cilikane Wartini kae. Saiki do nguntali wae ra doyan aku barang. Dengan gotiwe greh petek enake ra karuang lur. Apa ilate wis maleh apa le piye ya, Mbok? Embuh. Biyen ki apa-apa jare enak. Enak. Saiki iwake Cilik aku ki kok sawah di, kowe percaya ora? Nang sawah rusi mbok, golek pari, golek gugrukang wong undok. Ngasak to? Lah yo ngasak. Berarti kowe ndek sawah. Mulih kelake lompong ro sente dadekke sitok. Nek kok pedhus. Mulih bapak. Madang ayam. Mbek apa Pak aku? Bleke pitik. Ya aku. Buka wajan ini jan lompong ro sente aku nangis ngluyu. Kepeso oleh to wong nyang sawah ngasak lho Di. Madang. Bar madang cangkemku mentol kabeh gatel. Ya apa tak Pak. Aku ki rekoso golek pari. Mulih kok tak kelake sentekan lomponge, cangkemku mentol kabeh kene iki piye? Anu Ben. Tak sambelke mangan sambel karo dong telo diletno ora mari ngono. Ya le pedes kuwi tadi. Lah saiki do nguntali wae kok ora doyan lho, Bro. Tenan. Zaman biyen ki arep mangan tonto enak ra dina dekang ora iso mangan, Di. Tenan aku ora goroh. Mbak saiki do kemayu le nang wedok bagus nguntara enak ra doyan enak ra dodan nguntal. Lah nen aku nek pomon duwe ku tak ngati-ati kelingan jaman rekoso. Oh, anggere mlompok pan nguret. Utang. T. Tenan aku tenan T. Bosok cangkeme. Ndura mergo ngati-ati ra brah-brah. Ndek 1000 gaglak kabeh. Apa meneh ndek 2000, wah rumoso jaya. Nah, aku ndek 2000 nek iso nyasekke 100.
jagane nek ra duwe ngono. Wong iki wae mesti kaya ki ra dina metu. Ora kudu dadi barung nganggek utangan, sesuk nyaur, Lur. Mula tuwake do nyambut gawe sehat kosukiam. Iki wis sak sehate. Ya. Nek lara-lara apa? Lara untu. Ora didan. Rendah. Koledron apa? Koledron. Darah tinggi. Urat-urat. Wah, tetek bengek. Wong urip ku anggere mangan apa ini marai sehat, Lur. Nguriko sukiem. Ora keterjang penyakit. Ya penyakit lara untu kuwi. Ya enggak. Ndah sik kowe iki semangka roti. Lah iki sing seger. Lah kowe Iki pulen. terus nek anak-anakmu, Mbok. Anak-anakmu kuwi paling dhuwur tak sekolahke tekan SMP ya guru jenate Tarjo kuwi. Lah wong sing pasti ki ya derung lulus selak kapang-kapang yang Jakarta. Liar tuku tiplek dae matu sipate tok tiplek dae matu mulih kok. Melu mbok disuji kae. sendal dae matu. Heeh. Sunat bareng bodo. Nangis lewat Wartine tak sunatke bareng tetang. Warti do ditukokke klambi do keidet nangis melulu kok. Warti kae. Ngeri yo kae. Wis sik ya. Iya. Dilanjut sesuk, oke? Tunggu part selanjutnya ngono, Mbok. Tunggu pas lanjutnya ya. Dadah. Dadah. Mbok Kiam. Mbok Kiyam well.